Lajikan muning pelakan pusoko. Wayah dudu wayah. Sapa jenengan? Nama kula Maiso Cempoh. Maiso Cempoh. Inci. Pamrih ngopo mlebu ing pelakan pusoko. Kula badhe nyitro anane Kyai Gandring. Arep nyitro Kyai Gandring. Keparat kowe Maiso. Putriku Yosowati. Rama. Romo arep mateni marang Maiso Cempoko kang wani lajikan mlebu ing pelakan pusaka. Kowe menggak marang roh apa pamrih? Pasipun menapa lho Rama? Maiso Cempoko kuwi mlebu ana ing pelakan. Mongko pelakan pusaka kuwi isine pusaka-pusaka ana ing Singosari. Karepe ngopo? Coba beritin pelanggan sok. Kyai Gandring isih mapat ning pelanggan apa wis kuat? Lah, mboten ana Rama. Maksud coba. Yen ngono kowe kan tumindak upama ora kowe roang. Boten. Anggen kula tumuju wonten ing gedung pusaka. Namun piyambakan kanjeng. Kowe jen senajane pawatan ngopo wae aku ora percaya. Mula mati ya dina iki, urip dina iki. Kowe kepala pateni awet Kyai Gandring Walsen Pak. Angke rumiyin Rama. Ono apa meneh? Buktinipun Rama. Buktine Kyai Gandring wis ora ana ing pelakan sok. Karep Nek memang nika Nara Prasangka. bener. Tenan buktinipun di Rama. Yen Nara Prasangka pancen durung ana buktine. Yen Nara Prasangka tak pateni engko kudune diapakno Dyaswati. Lebetke pakunjaran mawon Rama. Lebet papunjaran. Nggih. Bener. Kowe tak siksa ning papunjaran. Kowe bakal dipeloro, diajar prajurit nganti mati. Kowe rasa. Ampun ngaten Pak Rama. Kepriye meneh Dyaswati? Pakunjaran ampun disiksa. Lah nek Nggih di ingkang sae ngoten Rama. kok ingkang sae iki karepmu diapake? Nggih diparingi kasur sing empuk, diparingi mam sing enak. Duwene mam dipapanake ana ing kasur kang empuk. Nggih. Yen esuk mangane apa? Yen esuk diparingi mam kok pecel Rama. Yen esuk sego pecel ngombene lho. Nah, anget. Ngombene anget. Rokoke lho. Ji Samsu. Kowe ya doyan. Purun-purun gundulmu aboh ngono. Esuk kowe diweni pecel nanging aja kuwatir. Awan kowe tak siksa, tak gebuki tak saduri lu bal-balan prajurit. Ampun ta. Ampun terus ana apa meneh? Menika boten pun ngaku pripun Rama. Pateni ya. Kudune piye kudune? Nggih diparingi mam ya Rama. Awan diweni mangne. Apa yen awan nduk? Sego rawon ngombene. Es jus. Es jus. Nyamiane buah apa? Jeruk. Jeruke sapa? Jeruke kula Rama. Eh. Kok
jeruk iku le. Gesen iku jeruk pembasan. Rokok endo. Jarum super. Jarum super. Kowe doyan Mas Cempaka. Terus Seto. Ora tuku stasto ya enak dihukum berapa tahun kowe. Sore kowe kudu ngaku, ora ngaku. Ketok gulungmu bal-balan gasmu lapangan. Apa nek gerak ini? Lepetan. Iya, Rama. Tangi Mas Cempaka. Turu wae. Rasan ya ana kene. lapipun lebih umpama boten kerasan. Lawang peneliti di mawon ini kok berai. Lajeng kados pundi umpami boten kerasan. Lawang kahananipun kok kula nggih boten salebetipun pati jaran kok berai. Rasan tenan iki kene. Inji Dadi kowe nek kene seneng ya Mas Cempaka. janjane nggih boten remen ning lajeng kados pundi malih. Senajan to boten seneng nggih kula tetep seneng lho Rahayu. Kene napa to Rahayu? Sajake kok panjenengan menika wis Lah kowe sampe nek rasane kene apa kowe ya ora kudu weruh anak bojomu ning desa Mas Cempaka? kula pengen ngertos kalian anak bojo kula Rahayu. Pangapuntenipun lho Rahayu. Kula niki dereng kagungan anak bojo kok. Kok tasih lega Anak bojo durung duwe. dereng Apa iso Mas Cempaka? inji saestu. Tentu Rahayu. Kula lakukan pandukun umpami boten panjenengan kula pinten. Kula sampun kapercaya kalian tiyang sepuh panjenengan. Matur nuwun lho Rahayu. Kowe tak tulungi, ben saiki aku tulungi Mas Cempaka. Panjenengan niku nyuwun tulung kalih kula. Lajeng kados pundi ing mangke pendeta kula menika sabda Lah kowe utang budi karo aku lho Mas Cempaka. Yen ora ana aku kowe iso mati etangane Rama Jaya. Enji. Nanging nak umpami kula utang budi kalih panjenengan. Lajeng kados pundi anggenipun kula ngayahi lho Rahayu. Jare kowe mau isih Joko rumpi anak bojo. Enji. Aku ya isih prawan lho Mas Cempaka. Tasih prawan. Lajeng umpami panjenengan tasih prawan. Kersanipun Rahayu lajeng kados pundi. Ora ya tak tulungi. Saiki genti aku tulungi Mas Cempaka. Tulungi bapak perkawis menapa Rahayu? Aku pengen bojo Mas Cempaka. Ah iya, sampean iki ampun dulu lho. Ya jare Mas Joko, aku ya isih prawan lho Mas Cempaka. Kula nggih purun kemawon. Nanging lajeng kados pundi anggenipun kula nglampahi mung kula nembe marang sapa Rahayu. Lah kok ya seneng aku tenan lho Mas Cempaka. Pancen boten kula selaki. Kula dene aspesno dumateng panjenengan lho Rahayu. Ya seneng yo klamar ta Mas Cempaka. Pripun kula supados klamar dumateng Rahayu. Terus Ngeten lho Rahayu.
mujudaken rasa tresna kula menika supados nglampah dumateng panjenengan. Lajeng kados pundi anggenipun kula nglampah dumateng Ndara Ayu Kosowati. Lah wong kula menika tasih wonten salebetipun pakunjaran. Iso ya Mas Tempaka. Iji Yen ngono kowe tak awali saka pakunjaran kene ya Mas Tempaka. yen to mekaten nggih kula namung manggaaken kalian Ndara Ayu. Kowe bali anak ing desa, kok aku lamaran ya Mas Tempaka. Sedaya kula wau badhe kula estokaken. Sonten enjing kula badhe nglamar dumateng Ndara Ayu Kosowati. Tenan ya Mas Tempaka. Enjing. Yen to mekaten sowan-sowan ing mangkipun kula badhe menawi janji kula. Bali lah Mas Tempaka. Mboten kula mboten badhe kasupen. Kula nyuwun pamit Ndara Ayu, pamit. Ya Swati. Maiso semoko lara pagi. Artak gantung oning alun-alun. Ening kabukten dhewene Kanyidra aning Kyai Gandring. Niku apa? Mas Tempaka sampun kula wali saking pakunjaran lho. Dasare Kula menika tresna Rama. yen ngono Maiso semoko tak gantung ning kowe dhewe kang tak gantung. Bocah kepah. Sudah ketul pada wani, kowe nyantek anggen kula mak. Sopo keditaran? Aku dulu. Nanging aku kepengin semelagan. Mungkin ning tanah. Dadi anggonmu nyantek lan aku kowe kepengin sebelah gandring. Bener. Sing kepengin ora mung kowe, aku kok kepengin. Kaya ngono. Kena ora kena. Sumelang gandring kudu dadi darbekku. Semelan gandring tak ulung kelan kowe. Yen aku semati saka tangan. Ya. Semelan gandring. Semelan gandring apa? Opine kok wis nyenyot. Ra karo lolo. Calon ratu turu sanggon. Le tangi le. Bopo Sandiji. Piye? Sampun kelampah. Kula tumapak wonten ing pelanggan gedung pusaka Singosari. Nanging wonten salah satunggaling pawongan. Nyidra sumelang gandring kula bujung. Kelampah kula tandingan kula kalah. Kae pawongan mau sing kena darani Astrajaya putrane Jaya Sapa. Kae ndarbeni kadang aran Gilangsari, nggih. Inggih kula. Yen kowe isih pengin ndarbeni pusaka kang aran Kyai Gandring, pedha nyang Taman Sari Kediri. Ripin kadange ing mengkone ben pusaka iso tiba karo kowe le. Kados ngaten Bopo. Ah. Kula nyuwun pamit. Iya, budal. Mas Astrajaya. Wis kelakon. Aku nyidro Kyai Gandring. Yen kowe pengen ngerti wujud Kyai Gandring. Sawangan. Niku Kyai Gandring Kyai Gandring ana ing Astra. Nanging sadurunge aku bali ana ing diri. Aku mau tandingan lan pawongan. Tandingan karo pawongan. Rumangsa saged sadurunge aku. Mula aku bakal serang Jamas Kyai Gandring tak titip kilan kowe. Mekaten. Nggih Kang Mas. Monggo menjenengan menawi badhe siram Jamas. Ning aku meling. Tebakan napa? Kyai Gandring aja mbok wehno sok sopoe yen aku ora siap. Nggih Kang Mas,
Jenengan ampun sumelang. Saya tadi ya. Sapa sing dadi anak? Wani mlebu ana ing Taman Sari Kediri. Kula ora ngguwu. Ronggo Lajeng aku bilang Sari. Banjur menawi mboten lepat menika Taman Sari saking Kediri. kuwi pancen bener. Oh, Banjur kekarepan mlebu ana ing Taman Sari kuwi apa? kula mbujung salah satunggaling pawongan. Awit pawongan kala wau amandongi sumelang gandeng. Nanging kasunyatane ana ing Taman Sari kene kuwi ora ana sapa-sapa kejaba aku. Mboten wonten. Ora ana. Menawi ngaten nggih. Kula badhe tumuli wangsul kemawon. Kok sik. Iki kowe kondo yen arep bali. Inggih, Ndura. Ih, Ronggo Undi. Kados pundi? Kowe iki wis salah. Kowe wis luput. Amarga kowe iki wis wani mlebu ana ing Taman Sari Kediri tanpa kalilah. Mila kowe bakal tak pidana. Ndoro Ayu Gilansari. Apa? Pangapunten ingkang kathah, awit kula niki mboten ngertos menawi Taman Sari wonten ing Kediri menika taman larangan. Ampun dipidana nggih. Ora bisa. Wong salah, wong luput kuwi mesti wae bakal entuk pidana. Sadurunge kowe tak wae pidana aku arep takon karo. Iki Minta sawah kowe iki ora saka pawongan ana ing Kediri. mboten. Sajake kumpul desa. Leres. Bener? Yen ngono, aku arep takon karo. Monggo. Ana ing desa apa kowe wis ndiyani anak lan bojo? Pripun? Kula niki tesih Joko. Isih Joko? Inggih. Apa tenan? Estu. Menika leres. Oke, gek ngapusi. Mboten. Yen ngono, amarga kowe iki isih Joko, kowe bakal tak weki pidana. Gantung. Pripun? Bakal tak pidana gantung. Kula dipun paringi pidana gantung. Heeh. Ampun nggih Ndoro Ayu. Lho kok aja kowe piye? Kula niki tasih kepengin urip. Rumangsamu kowe iki dipidana gantung iki bakal digantung ana ing alun-alun ngono. Bakal dipateni ngono. Nggih. Ora. Lajeng Ateges pidana gantung kuwi, kowe bakal tak gantung kawin. pripun? Tak gantung kawin. Gantung kawin niku tegesipun kados pundi to? Kula niki bingung. Mbok inggih panjenengan niki bloko kemawon. Ini lho. Aku kok isine aku arep kondo karo kowe. Ya mun isin kalih tiyang saking dusun mawon. Aku tresno karo kowe. Aku seneng karo sampean. Estu. Ah, Mboten gojek niki. ora. Pisan aku ketemu karo sampean. Saka dusun aku bagusnya kok kaya ngene iki lho. Menawi ngaten Ndoro Ayu, panjenengan tresna kalih kula menika lair tumusul batin. Lair batin aku tresno karo kowe. Kula nggih tresna Ndoro Ayu. Apa tenan? Nggih, nanging kula niki nggih wedi. Lho, lah kok wedi iki babakan apa? Ngaten nggih Ndoro Ayu. Kula niki namung tiyang saking dusun. Benten kalih panjenengan. Ngono. Panjenengan menika putranipun sesembahan wonten ing Kediri. Napa pantes ing mangkinipun kula kelampah sandingan dumateng panjenengan. Lho apa ora? Wong tresna kuwi ora mawas derajat pangkat. Senajan kowe iki wong dusun, senajan kowe iki wong desa nanging aku wis kadung tresna karo. Estu Ndoro Ayu. Kula nggih tresna. Apa tenan? Lair tumusul dados kula. Yen ngono, sampean bali ya kakang ana ing desa. Kondo karo wong tuane sampean, yen sampean iki wis duweni katresnan. Lajeng Terus kok kon mara anak ing Kediri kene nglamar aku kakang. lamar Heeh. boten saged Ndoro Ayu. Lho kok ora bisa apa kowe iki ra duweni wong tuwa. Nggih gadah. Lah kok ora bisa ki piye
Nanging emanipun Emane apa? tiyang sepuh kula teng dusun menika nembe gerah lara Ndurayu. Dadi reksake ditambah Mboten. to Kakang. Niki saged waras kados dening wingi uni. Kalamun katungkulan sumelang gandring. Oh, jadi wong tuamu ki bisa mari yen ketungkulan jumlah gandreng. Leres. Kakang sampean ora usah kuwatir. Dina iki jumlah gandreng ana ing tangan. Pripun? Yen sampean ra percaya, kan sawetara bakal tak Nang ngaten kula kepengin ngertos. Nanggopi. Apa iki? Kang aran sumelang gandreng. Inggih. Mboten lepat Nah, menika sumelang gandring. yen ngono iku bakal tak ampilno karo sampean. Mengko yen wong tuane sampean wis mari, kondang jak mrene ya Kakang karo bebarengan balikke pusaka iku. Lamar ngaten panjenengan. Heeh. Inggih. Kula nyuwun pamit sawetawis. Sing hati-hati ya Kakang. Nah, sakjroning aku. Sedirongane aku bakal duweni bojo. Omong dhewe kaya wong edan. Jenengan menika lho Kang Mas. Kok ngendika kados mekaten? Ngene iki Sari. Anggon Gusti Jamas wis rampung. Sampun. Saiki aku bakal mesti turut sedane paman Sopati. Mula Kyai Gandring tak suwun. Kiai Gandreng Kang Mas. Kang Mas, Piye? Kiai Gandreng sakmenika sampun kula ijolke katresnan. Piye? Kula ijolke katresnan. Kyai Gandring kok jual ke katresnan. Sah. Wong arep apa dong iki? Jadi Kyai Gandring aja mbok ulang kok sapa ae. Yen aku sing mantu. Ning nyatane barang kowe weruh wong bagus, Kyai Gandring mbok ijolke katresnan. Kian Sari, Ya kula Kang Mas. anggonku nyidro Kyai Gandring totone nyawa. Benteng Singasari ke dhuwur. Aku mlumpat ana ing benteng Singasari. Bote aku ngupinake Kyai Gandring. Ning bareng Kyai Gandring ning tanganku. Ndak titip kelan kowe. Kyai Gandring mbok ijroke kelawan katresnan. Ngono kuwi. Tanpa guna wing mondok ning Taman Sari Kediri. Kabeh kowe tanggung jawab. Kyai Gandring upati. Banjur wonten pundi kula ngupati Kiai? Kuwi urusanmu. Kang Mas. Kowe mau upati berang. Kira kami minggat saka Kediri. Oke, Kang. Sari. Gilang Sari. Kowe kadangku siji-sijine. Gilang Sari. Senang goleki karang nggone. Di sprene ora ana. Iki menungso apa Budi? Nang tengah alas. Kok ana wong wedok. Rambutnya buang. Si kuburan. Berarti kowe setan yo? Setan kok ngambal lemah yo. Enggak, aku ora ngambah lemah kok. Lha iku nyatane sikilmu. Aku ki mau ngambah sandal. Wes sandal. Sandalku ngambah papan. Ning aku gumun lho. Tangku. Wong saiki kok sikile kok beda yo. Ana irenge yo ana getihe. Iya? Iya, aku wedine kaya mendukat kaki. Nggokas kaki. Zaman no ya. Ora Ono ngono. jaman apa iku? Zaman no iki zaman saiki. Wah, modern. Ora level. Ih, omongane kok aku ora roh. Ora ngono jeneng sapa? Aku. Yo, aku. Kowe Sampeyan kuwi
takon lan kowe jenengmu sapa? Aku Mintarse. Mintarse. Bongake Apa? Astrojoyo. Kata kok. Aku tak omongi yen aku ki Astrojoyo. Aku putra bupati lho. Ning Kediri. Nanti nek ditutup pacar apa? Sawangan anak pangangku. Sarwa kebijan. Wong desa mesti gumun karo aku. Murah? Pergumun. Ning aku gumun karo kowe. Enggak, sampean wong kota ora wong desa kok malah gumun. Gumunku ora perkara sandang pangangmu. Apa? Kowe wong adun kok nang tengah alas dhewean. Apa ora wedi yen kowe dipangan macan? Murah? Ora wedi. Ora wedi. Macan kan museum. Wah. Aku tekan kowe dulung golek sedulurku. Kowe beli sedulurmu. Imu padha karo aku. Kok ora sampean Aku aku? yo beli sedulurku. Lah wis padha-padha golek sedulur ae kowe golek rono tak klereni sedulurku biasa. Kowe iso. Alas ki opo lho. Kowe wong wadon, kowe beli sedulurmu. Tekan sore nganti Ora pacar. bakal kelakon kowe, wong wadon beda nek aku. Aku ngolana jakatku opo, yen aku beli sedulurku mesti ae bakal ketok. Saking ngene ae. Apik-apik anak teh. Kowe tak ilangi beli sedulurku. Nengen salate. Ye. Sampean diwangi aku golek sedulur. Iya. Salate. Duwe aku ora duwe kok. Aku ora butuh duit, duitku akeh. Ono yen Mas Becos ora jobrono aku ora duwe mergo aku kowe mau rayu kok omah. Sawangan iki mas-masan berang-berang. Ngopo mas aku? Ku Mas. Mas, Nek didol. Nek didol. adule aja nang pasar, Ning ndi? nang kali. Sampean. Sampean kuwi gelem ngancani aku. Iya, Ning duweni apa mang? ini penjaluk. Duweni penjaluk. Jaluk kenapa? Kowe gendeng bojoku. Lalak. Ye. Pacar-pacaran nang tau-tau. Aku atas ini ki wayahe. Atis kene. Atis, Ora aku sumuk aku blodet. ora wedi dak bulan. Enggak. Kancane karo aku lho. Oh, kedak kuburan wis dipalani. Masa palangi dak setan ora iso lompat. Ye. Ya wis Kowe dadi bojoku, kok tak ilang beli sedulurmu. Padha bareng-bareng kowe beli sedulurku, aku beli sedulurmu. Ya aku gelem. Kowe gelem? Gelem sing iso blekire ra ukur kok. Yo ayo. Ning janji lho, yen ana wong liya jangan sibuk. Ora. Lho, kowe mau ngarep padha gelem kok. Bareng lawanan kok mbok rangkul-rangkul ndak pantes piye? Lho, ngono ngene kok milih ngono. Mati aku. Aku wis dipadak-padakno iki. Ora kan. Udah yen gelem aku dipadak-padakno wong liya. Kakang aku kangen karo kowe, Kakang. Semono uga Mintarse. Kaporo suwe aku ora ketemu lan kowe. Rumangsa kangen sakjroning aku. Tenan, Kakang. Ku golek sampean lho. Kowe ora kondo yen iki bojo. Yen kondo ora bakal tak tembung kaya ngono kuwi. Ngene iki melarat atiku tak kandhani. Aku rong duwe bojo kok. Ndek bojo kok ngono. Aduh. Aku rong duwe bojo ning aku kangen karo iki. Berarti wong wedok sing tok mis ya kowe iki. Kok mes piye? Yen nyatane ora lanang terus mbok rangkul, Sik to sampean kuwi wong lanang kaya rupane barek sisan. aja sejono. Sampean mau jarene ngiwangi aku golek sedulur. Iya. Lah iki ngono sedulurku kok malah sampean. Iki sedulurmu? Iya. Iya. Kaya aku tau weruh lan kowe. Kaporo kowe tau tandingan lan aku. Ing tengah ngalas sakbare aku nyolong kowe gandring. Bilang sari. Kakak. Loh, sampean kowe ku piye? Jare kondo areng duwe bojo. Ini bae. Bablas tumuju ancas. Ngono. Iki sedulurku. Terus Kakak. Yen ngono kuwi lho calon ipin. Ini tak goleki tak kandhani. Kok dhisik sampean kok seret-seret karo wong iki? Iki sedulurku Gilang Sari. Sampean goleki. Bisa goleki. Ya wis. Kakang urung kuwi. Wis dadi telenge atiku. Sampai lali. Lah
lajeng kados pundi panjaga panjenengan ingkang kula semanten badhe nyidra Kyai Gandring Kakang. Entuk dongamudi kelakon sumelang gandring ana ing tangan Rahayunipun yen sumelang gandring saged Ranggawuni tanpa sabiyantune Ndara Ayu Tiyasawati tak kira aku wis tukaning pati saka tanganing Sang Prabu Tohjaya. Jenderal Kleru Ronggo ini anake Paman Anusapati. Ngono wis dulurku. Ramene ora karo-karuan kok ditinggal dhewe cah. Piye ke? Apa sandi jiwa menika wujudipun sumelang gandring. Tegese Kyai Gandring wektu dina iki wis nang tanganmu. Ono. Iki sing guri kondang metu kok meneng wae kesuwen. Di wae sinero kaune iki. Di sinero kaune iki. Mletete sirahe. Nika ora nika. Kula menika Ranggawuni. Patenane kok. Kowe jenenge Ranggawuni kuwi. Sing Nun sewu. sewu pripun? Mulai penjalan badhe mateni bocah niku badhe getun kedua. Kok saged getun keduwun Nggih mawon. Jalaran bocah nom-noman nika titisipun ingkang kadang sinuwun Prabu Anusapati. Niki putranipun Kawas Prabu Anusapati. Nggih. Kados pundi Paman? Ya wis ora sida dipateni wong anake sedulure dhewe kok. Ai, Lah kowe iki piye panjen wis ora kebo, ora sapi, ora kewan iki banyae didu wis ngono kowe ya ta. iki ngene iki. Wis pun. Sing wadon padha bali, sing lanang munggah nyanggoning Jaluk pangsa ya. Sekarang ya. Jaluk pangsa. Baludro. Iki kowe iki DPR mlaku kok gluk-gluk kena stroke apa iki? Kula ngipi mboten kepenak. Ngipi opo? Dirubung siwur. Kowe wah ya arep mati kowe. Kangge kula kalih sampeyan. Lho, aku barang. Kula niku biasane peling. Pelinge piye? Anggir sore menangan esuk mesti mati. Aja meden-medeni wong. Mbon kena hukume ketoprak. Angger sore menang, Menangan pajar mesti mati. salahmu dhewe ra gelem bali mau. Wah, sampai niku wong kewajibane dereng rampung arep bali. Ana sing kuwi kewajiban wis bali kok. Sampeyan niku sampeyan nonton niku lho. Melayu. Piye? Ngeten. Teng jaba niku enten geger gember ewer-ewer. Retenge tutup. Sampun dipun jebol. Prajurit, Resik ninis. hari kowe karo aku. Kari kula kalih sampeyan. Totoy nyawa. Mung bocah-bocah ngene iki wae. Nggih, Aja wedi. James bagus. maiso cemboko. Masa cembok. Oh, aku ora lali. Bajingan sing mlebu ning planganku sapa kowe? Niku. Heeh. Wes, suki kendel Bondowani. Sopo kowe sing rupamu elek, Wing? Nyek, sengak omongane. DPR mbok nyek rupane elek. Sopo kowe? Bambang Waludu. Dadi kowe Waludu, kowe. Kowe gawe nepati. Sapa, Gus? Aku Ranggawuni. Ranggawuni. Bener. Karo masuk cemboko kapan apa? Malesno. Patine Sudarmaku. Nunggu. Ah, wiwiti nganti mungkasi ya iki. Lakone jebule kok ngiki aku ya, Le. Kene. Njumbuhke karo Kang Yasa mbiyen rikala.
durung mati pusaka iki gawe rak Empu Gandring tole Enji. ing kono pusaka durung dadi wis dijaluk karo Kenarok. Pusaka ditamakne karo Empu Gandring. Sawise kuwi dheweke nyabda karo Kenarok. Pusaka iki bakal mamatening menungso cacahe 7 nggih. Menapa saestu? Iki Lajeng tenang. sinten kemawon, Bapak? Iki sejarah kok rek. Siji diwiwiti kang gawe ya kuwi Empu Gandring. Kalih Dene kang angka 2 tunggul ametung. 3 Telu Kebo Ijo. Sekawan. Papat Ken Arok. gangsal Batil Pengalasan. 6 6 ya. nggih. 6 Sinuwun Prabu Anusapati ya Pitu. Sudarmamu. Dene kang pungkasan ya Kuwitajaya. Kula kok gumun sanget. Gumun perkara apa? Jenengan kok apal? jenenge ora ketoprak ora apal. Atene wong. Kene iki lek apalno ya ndembet mula kok le. Mula sangka kuwi nggih, pusaka iki ing mengkone ben ora mangan menungso. Lho, bakal tak larung nyang Segara Kidul. Oh, ngaten. Kang Darbeni Singasari Ralya ming kowe nggih Rangga. Tameng pangestu. Bapa Sandijiwa, Piye nggih? nelaki gung panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sepisan kula kelampah malesake sastra wirangipun Sudarma kula. Ingkang angka kalipun saking palilah panjenengan. Kula lenggah dampar Datulaya wonten ing Singasari. Nanging Bapa, Piye nggih? sasamunipun kula jumeneng Natapraja. Prasasat pusaka kang tanpa warangka. Mila ganti menika, Bapak. Panjenengan dados paseksen Adimaesa Cempaka. Kowe bakal tak jumenengake pinangka patih ana ing Singasari. Merangkani anggonku jumeneng Natapraja. Kanthi gelar Nara Singamurti. Bapak Sandijiwa, Piye nggih? kula badhe tambah jimat asma mepanji Seminingrat Wisnu Jayawardana. Nun paripurna